Saya mau tanya, tadi kan kalau yang dibilang permasalahan utamanya ini sekarang gara-garanya itu materialisme. Kalau semisal saya punya mesin waktu terus saya kembali ke zaman Majapahit dan saya memberikan istilahnya pengetahuan teknologi ke mereka sehingga mereka bisa memenangkan dunia, menguasai dunia dan bisa menyebarkan ajaran spiritualisme sehingga Eropa yang membawa ajaran materialisme tidak berhasil menguasai dunia. Apakah dengan begitu pada saat sekarang peradaban masih akan maju, Cak? Masih akan beradab? Atau tetap saja, atau mungkin kebiadaban ini seperti bilang Yai Muzamil tadi, itu sebenarnya cuma paradigma dunia aja yang pasti akan terjadi, nanti kita akan ya kayak siklus berputar gitu aja. Kita tidak usah menentukan hulu dan hilir dan tidak usah menjadi pedoman itu. Yang menjadi pedoman cuma satu, Anda terus memperjuangkan kebrahmaan Anda. Ini sama kayak istilah materialisme itu kan ideologinya kaum sudra. Sudra itu bukan orang rendah, orang yang levelnya paling. Sudra adalah orang yang mengerjakan apapun dengan tujuan materi, itu sudra. Brahma adalah orang yang mengerjakan apapun dengan tujuan spiritual atau ilahiyah. Loh, nah, itu contoh dari sudra. Iku mau kuntilanak ya. Lagi untuk kuntilanak itu dijenengi kuntilanak gak mergodai jenengi kuntilanak, tapi menungso menyebut dia kuntilanak mergodai wedok. Nek lanang kon sing kok guyu iku lak pikir-pikiranmu dhewe. Wong aku gak ngomong. Wong aku mah karepku ngomong kunci. Aku lagi gak paham aku. Itu gak paham. Gak paham aku. Iku alimul ghaibi wa syahadah ya. Engko takono rek apa kon mokok ngucuk iki ane mang. Oke, tak terusin ya. Jadi Mas, menurut saya kita nggak bisa ngukur itu. Saya padha karo ngene lho. Bukti arek iki gak sembayang kelakuane apik apa nek sembayang apa ya terus sing sembayang malah kelakuane gak apik ya kayak iso ngono iku rek. Hidup itu probabilitasnya tidak terbatas. Tapi yang penting kau melakukan apa yang seharusnya. Outputnya, hasilnya, keluarannya atau hilirnya itu tidak bisa kamu tentukan. Masyarakat Atlantis dulu sudah pasca materialisme sehingga mereka bikin listrik itu sudah tidak pakai alat, tidak pakai mesin tapi pakai orang yang bisa menyerap gelombang dan menjadi pusat penyebaran cahaya. Jadi kepala PLN-nya di zaman itu penting ono wong iku biar lampune itu, tapi mereka hancur juga gitu loh. Kehancuran itu terserah-serah Allah atau kejayaan terserah-serah Allah. Terus yang jaya dipateni yo akeh. Nek individu ono wong apik koyo ngono kok cepet dijupuk. Zainul dijupuk, bojone Islamianto jek umur 30 Pak Limo dijupuk, Pak D apik koyo ngono dijupuk. Sementara sing cuangkeme koyo ngono fitnah tok iku diwet-wet karo Gusti Allah, diformalin. Lah wis ah. Peradaban juga gitu Mas. Ada peradaban yang sangat bagus ya dihancurkan Allah, ada peradaban yang jelek dibiarkan lama sama Allah. Fir'aun itu sampai 1300 tahun kok dinastinya. Jadi itu juga ojo-ojo digawe rumus dek. Kita ini hidup tidak untuk melihat hasilnya di dunia, tetapi ridho Allah di akhirat kan gitu. Nek ngomong niku iku lak padha ngene. Allah buktine aku gak sekolah aku ya iso luwih sugih timbangane sing sekolah. Apa terus berarti nek ngono aja sekolah rek ngono lah. Gak bisa dijadikan rumus Mas. Jadi memang apa sekarang itu pedomannya cuman apa yang harus kamu lakukan itu yang kamu lakukan. Kalau hasilnya sakarep-karep Gusti Allah. Coba biyen langsung azab iku. Zaman Nabi bayangno, sing ngobong Nabi Ibrahim iku karo Gusti Allah kupinge dileboni laler 400 tahun ndek njero ndase. Raja Namrud iku. Kon kuat kon dileboni wong kon
kelebon banyu deng-deng ngene iki 3 jam iki meh gendeng kok bisa. Nggih ta mboten? Iki dileboni laler 400 tahun. Kowe gak percaya tak jalukno. Ya Allah, dia belum percaya, berilah dia pengalaman. Laler mlebu ndase dadi Raja Namrud itu 400 tahun nggo palu terus agar dia tersiksa ditodok ndase Namrud iku siksaan Allah. Jadi Allah ku yo idine aneh-aneh. Nyiksa kok ngleboni laler iki. Nek ngono tak sumbang ide. Nek ana arek senengane mistul sing gak. Ya Allah, odoten pistule. Sak pira nun? 3 meter kirang. 2 kilometer. Jadi jauh bengno ndek awake. Jek tersisa 1 kilometer disuwere tang dinding. Liwat jalan tol pedot. Allah, masya Allah. Ya sih, sepurane rek. Aku nurut ya Allah dapurmu seneng. Oke rek, ya. Jadi Mas, yang penting melakukan yang memang seharusnya dilakukan. Semua unda-undi dulu diadab langsung, sekarang enggak. Zaman Nabi Hud diadab langsung. Zaman Nabi Soleh itu adabnya Allah lain lagi. Nek dino Kemis raine digawe kuning. Begitu mlebu Jumat abang. Lho ya apa? Lak nyenengno iku. Begitu Sabtu ireng. Terus mari ngono coklat meneh sampai Rebo. Begitu Kemis kuning meneh. Meneng-meneng kuning iki, sak awake kuning. Bayangno nek saiki digawe ngono tok ae wis. Iku mesti mengubah geoindustri. Jadi mesti kok ana wong dodol ya apa nutupi kuning itu setiap hari. Jadi dodol cairan pencoklatan wajah mesti laris, kita boten. Macam-macam adabe Allah. Dan saiki aku takon, iki awakmu kepingin diadab tak gak? Tapi nek ndelok koyo ngene gak karu-karuane kan nek upama Allah jek menerapkan polisi pra Muhammad iki wis dintekno karo Gusti Allah. 21 gunung dibledosno tapi wingi dibatalno lho. Sik aja sik jono arek mak iya. Ngono. Akhirnya sing bledos sing aduh-aduh kono iku. Kono di seberang pulau lor kono karo ndek wetan. Sing di Pulau Jawa wis pokoke serana Merapi, nek Merapi meneng liyane meneng. Ngono. Nggih ngono aku. Mulane gak pindah-pindah teko Jogja supaya aku koordinasi terus iku. Karo Mbak Petro, karo Kiai Jumadil Kubro, karo Kiai Gringsing. Lho kon niku tak jarono tapi apa kon? Oh temenan tak jarono koordinasi ya apa ya rono dhewe tapi tak culno tuh kono kan. Rono dhewe aku wis gelek rono pegel aku. Kok kena semaput kan. Langsung tak culno 3 meter gak semaput sabrangi nguyuh kuter deh. Tak jak rono. Lho sabrang iki lho, wani nguyuh. Lho keadaan kaya ngono mbledos gununge, tak jak munggah, peteng-peteng jam 2 bengi dep-depan karo macan gedene sakno iku karo sapi gedene sakno iku sabrangi nguyuh ini. Ya bareng. Terus mari ngono mure-mure sabrang wedi. Ora apa-apa anake Cak Nun. Ngono wae. Lho iya temenan rek. Oh saiki nek ana wong kesurupan jin iku kan nyebuto jenengku, aku rada terkenal rek kono. Dadi ana wong kesurupan. Diselametno karo rek Kiai Kanjeng. Begitu Pak Nevi karo Pak Joko teko, sing kesurupan ngomongin, "Wes, mesti sing rene anak buah Cak Nun meneh." Ya wis tak lunga, wis waras. Wis takon arek Kiai Kanjeng, iki ana jin kok nyebut-nyebut jenengku. Gitu. Terus 3 kali teko meneh. Terus kirno sing teko. Cak Nun meneh iki sing. Ya wis aku wis gelek nang Jombang. Wis gak wani wis, tak mulai ngene iku. Jin Jawa Timur.
Aneh-aneh itu. Akhirnya saya kan nggak polisi. Jadi nek arek kesurupan iku kan biasa. Ini tau biasa. Terus diwacakno ayat. Wah, kan ada 18 ayat pengusir jin. Mau nggak tak kei. Tapi nek kon sing teko gak usah ayat, wedi-wedi dhewe. Nah, ono arek kesurupan rodok nemen dan terus menerus tiap hari, gak ono sing iso ngusir jine. Terus aku dijaluki tolong. Lho, sing salah iku kon duwe konsep ngusir jin iku. Kon iku sapa ngusir-ngusir jin ngono aku. Kon iku penguasane arek kita, penguasa dunia kok ngusir-ngusir. Jadi sing salah iku ngusir iku mang. Nah, karo aku gak diusir ngene ya. Kon melok aku ae ngono aku. Iki sakno arek gak kuat karo kon panas awake koyo ngene iki lho. Bengok-bengok bener kon melok aku beres kon. Wis kon dulinan jumpritan ndek jero awak gak masalah. Kekean nekeran. Obak sodor sak karepmu gak masalah. Melok aku iki melok aku wis ya. Tak cekel bathuke, tak cekel cengele wis melok aku kene wis karo aku ya. Aja arek-arek sakno iki ya, kon melok aku ae ngono. Tak kek ngono iku waras, Mas. Ngono iku. Terus tak delok, lho melok temen arek iki. Melok temen, nyeneng nah. Dadi kon nek ana ngono ku aja diserem-seremno. Wah, aku tau ditekani dayo. Wong rodok ngene iki sing dadi, ngene iki. Terus dicekel karo wong telu. Didukno mobil, terus langsung cak, tolong ya, ini akan saya serbu sampean yang menampung karena kita tidak kuat menadai jinnya. Ngono iki. Teko dok gak ada kula nuwun iki. Langsung cak, ini saya serang ya. Mbok ono dayoh tepake ngene aku. Terus rumah sama aku terus ketika Nabi Muhammad tanya, ya Allah, kafirun apa? Iku jabal. Mulane wong kono nak mane jabal kat, iku maknane jabal qaf. Wilayah Jawa dadi napa? Jabal napa? Kat ning sangka jabal qaf. Wilayah Jawa dadi napa? Jabal kat. Jadi anggere aduh, anakku minggat botok jabal kat, maksudnya waduh banget. Paham ya? Ternyata sampean kalau lihat di kitab-kitab kayak di Sawi, di Tafsir Munir itu detail sekali. Jabal Qaf itu induk gunung. Dan semua urat gunung yang ada di dunia itu terkait sama urat yang ada di Jabal Qaf. Jadi kalau Allah lewat malaikat kepengen goyang gunung, itu mau nginstruksi ning induke ning Jabal napa? Qaf. Kemudian digoyang, kemudian goyang semua. Dulu orang itu janggal. Tapi sekarang orang tidak janggal. Menurut pakar geologi, pakar-pakar vulkanologi, semua gempa di seluruh dunia itu hanya butuh narik satu pemicu. Jadi ternyata itu mirip cerita yang di kitab-kitab. Allah itu gak perlu nginstruksikno gunung terkait, cuma nginstruksikno duit tok. Dadi otote tak diobahno. Niku gunung sak donya. Napa? Obah, karena sistem gempa atau gunung itu sistem terpadu. Kesodok sitok. Kesodok napa? Semua. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi nak ditamu Yahudi ketenangan seneng. Ditamu Nasrani seneng. Mergo dialeke antar umat beragama dialeke dia. Yang Yahudi nak takok melete-melete. Yang Yahudi nyermelirian melete-melete pinter-pinter. Mat, pertama penduduk swarga masuk swarga itu jumlahnya wakil ya, Mat. Wakil. Iku sarapane apa, Mat? Pertama. Nabi jak bakas kawitane wong swarga sarapane apa pecel apa rawon pokoke takokane wae. Nabi akhirnya dikandani Jibril ziyadatul kabidin nun, yaiku gorengan iwak nun. Akhirnya Nabi dan orang Yahudi ini selalu ngomong khas nubuwah. Khas napa? Nubuwah. Di mana di luar alam yang materialistik ini yang kasat mata, ada alam di luar kita kayak iwak nun. Iwak napa? Iwak nun nak teng kitab-kitab. Ketika Allah Ta'ala menciptakan gelembung dukhon, iku Allah bingung, ndakok endi, didakok endi. Akhirnya bumi iku gentayangan, didakok endi. Wal ardu, bumi ini didakok ning gone mak. Bareng didakok ning gone mak tetep golang-goling, dipandai gunung. Lah terus banyu sendiri posisinya ning ndi? Akhirnya ning urutan kitab-kitab khas samawi nubuwah disebutno. Wal ardu ala batnil khut ala batnis sur itu terang
Jadi ning gone bumi iki ana sur. Sur sayange mbok maknani sapi salam dhewe, mari bingung kowe kan mergo maknani napa? Sapi. Jadi bumi ku ning tanduke sapi, sapi ning banyu, banyu ning gone iwak nun ning gone hawa. Hawa khas-khas nubuwah itu yang tahu hanya orang Yahudi. Termasuk sing diterusno khas nubuwah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut nun wal qalami wa ma yasturun. Kita hanya tahu maknane nun iku iwak nun. Iwak nun iku iwak sing gegere dienggo panggonan bumi. Tapi alam materialistik tentu kita bicara kayak yang sekarang, teori Big Bang, planet bumi di sini, planet bumi di sini. Kita tidak pernah menjangkau ilmu sing kaya ala zuhril hud. Nggih, ala zuhril apa? Hud. Sami seperti qaf wal Qur'anil Majid. Ketika Nabi Muhammad tanya, "Ya Allah, qaf niku napa?" Iku jabal. Mulane wong kono nak mane jabal kat, iku maknane jabal qaf. Wilayah Jawa dadi napa? Jabal napa? Kat niku sangka jabal qaf. Wilayah Jawa dadi napa? Jabal kat. Dadi anggere aduh, anakku minggat botok jabal kat, maksudnya waduh banget. Paham ya? Ternyata sampean kalau lihat di kitab-kitab kayak di Sawi, di Tafsir Munir itu detail sekali. Jabal Qaf itu induk gunung. Dan semua urat gunung yang ada di dunia itu terkait sama urat yang ada di Jabal Qaf. Jadi kalau Allah lewat malaikat kepengen goyang gunung, itu mau nginstruksi ning induke, ning Jabal napa? Qaf. Kemudian digoyang, kemudian goyang semua. Dulu orang itu janggal. Tapi sekarang orang tidak janggal. Menurut pakar geologi, pakar-pakar vulkanologi, semua gempa di seluruh dunia itu hanya butuh narik satu pemicu. Kalau patahan di Australia gerak ya gerak semua. Karena kayak bola sodok, sekali disodok sidik. Jadi makanya ini gempa akan terus sampai benar-benar bumi kembali ke semula. Disodok mulai riyen teng Taiwan, kemudian Aceh tsunami, diteruskan ke NTT, terus ke Papua. Kemarin ke Pangandaran, terus sekarang di mana itu yang Mentawai. Ya begitu terus. Jadi ternyata itu mirip cerita yang di kitab-kitab. Allah itu gak perlu nginstruksikno gunung terkait, cuma nginstruksikno duit tok. Dadi otote gak diobahno. Niku gunung sak donya. Napa? Obah, karena sistem gempa atau gunung itu sistem terpadu. Kesodok sitok. Nggih kesodok napa? Semua. Nah ini termasuk ilmu-ilmu sing khas nubuwah. Padahal tentu dulu para nabi tidak punya teknologi, tidak punya sains, punyanya wahyu. Punyanya apa? Wahyu. Ini perlu kula aturaken. Itu termasuk kontribusi orang Yahudi terhadap Islam. Mulane teng jalalan-jalalan nang riwayat alunaka angzil Quran rujuke ora ning sahabat, ayil Yahud. Jadi Quran turune Nabi Muhammad tapi sing takok aneh-aneh wong napa? Yahudi. Jelok teng kitab-kitab. Riwayat alunaka rujuke sahabat napa Yahudi? Ndomir jamaen. Ayil napa? Yahud mungkin sama nak mulai delok. Mesti Yahudi. Enggak sing aneh-aneh. Riwayat alunaka angzil Quran, riwayat alunaka anir roh. Niku mesti Yahudi nggih, ndomire teng putih. Yahudi. Karena mereka yang punya pengetahuan khas samawi, napa khas napa samawi. Termasuk takok malih, jadi sing dadi fenomena sekarang. Mat, kalau Allah memutuskan seseorang dicintai itu gimana, Mat? Ya akhirnya cerita lagi. Kalau Allah mencintai seseorang, Allah bilang sama Jibril, Jibril bilang sama malaikat langit bilang sama malaikat dunia, kemudian fayudul qabul fil ardi. Kemudian dia menjadi trendsetter, tahu-tahu diterima. Pangeran wae ngresakno wong tertarik kabeh. Nek wae ora ngresakno wong godheng kabeh kados polling ngoten niku. Ini biar sampean tahu. Sehingga orang Yahudi tadi agamanya Yahweh, Tuhannya Yahweh. Orang Nasrani juga punya masalah nisbat tadi. Berarti tiga agama ini ya punya ila kalimatin apa? Sawa. Disebut kuliah ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawaim bainana wa bainakum. Berarti natijah seperti sebetulnya kita dengan mereka ada kalimatin sawa nggih bainana wa bainakum. Paham ini ben sampean ora terlalu dadi ekstremis sing bodho, paham dadi ben ono seni ilmiah. Mereka mau kotok nemen-nemen kita bodoh nih, paham?
Kowe gedeng Yahudi teman-teman Nasrani, Kanjeng Nabi Muhammad populer, sing populer wong Yahudi napa? Nasrani. Nggih mboten, sedurunge dadi nabi, bahkan sedurunge lahir. Sampai Islamnya lagi piye, Pak? Ibu wis lewat modern, lewat macam-macam. Oh, mboten lewat Kanjeng. Pancen Allah ngersakno. Paham ya? Dadi mulane termasuk Allah khasih dadi pangeran ini dari Allah. Aku pokoknya mau dibantah. Aku ini alamu malah ta'lamun dari pangeran. Termasuk ciri khasih pangeran nak dikersa ora kena napa dibantah. Mane kula wingi cerita teng bojo kula. Ya aja arep-arep aku ideal, nganti mati ora ngari ideal. Dadi wong sing arep-arep kiai ideal wong bento utawa ngawur. Wong ora pangeran kok arep-arep napa? Ideal. Mane kula dadi kiai kon khusuk nemen-nemen auzubillah mah. Kula tak rewangi khusuk layu tetep wae wong perlakuan kiai kowe eling nek ana tanggane mati ana wong mati ora ngarah hormat tenanan. Dadi kiai sing khusuk demen kesel. Mesake kiai mulai bar subuh tahajud, salat apa kok sak keneke. Ketemu wong sopan. Wong eling kowe tetep pendak keluargane mati, wis ngono-ngono wae hormate ngono-ngono. Jajal ke bar salat subuh marung ngopi, bariku rokokan wae kamlaku sing penting aja zina, aja dosa-dosa gedhe lah pokoke aja nglakoni dosa napa gedhe. Bariku plepuk ning warung. Ya padha wae wonge ya. Ning ndi ngopi? Ya. Engko hormate ya padha-padha wae, paham ya? Mbok ora wong khusuk duwe lho engko wong ya ngono. Padha hormate ya. Pendak keluargane mati eling sam. Ya, ora ngalah mbok ora wong khusuk terus kula derek jenengan yai dunya akhirat derek jenengan. Nggih derek tahajud, nggih derek wiridan, nggih derek kapian ora ngarah. Tetep ge tontonan paham. Dadi rugi napa? Rugi. Khusuk nemen-nemen rugi, walhasil rugi. Mun ngandel kula. Mana kayak kula bae nyai teng mriki terus wong ndak dosowan kula mboten ngono. Kula ngerti kadar senenge wong ulama mesti pira, kok ditenani rugi mun ngandel kula. Iso dikilani, paham ya kok? Mun ngandel kula. Ngeten. Kula cerita teng bojo kula. Pangeran mbok kersane piye ra ono sing ro. Sing jelas iku nek pangeran niku ndarani halal ya halal terus wong pangeran sing duwe donya. Nabi Musa iku nabi papan atas, termasuk ulul as. Lha iku uripe mangane di rumah Firaun. Di rumah sinten? Firaun. Nabi Ibrahim nabi papan atas, termasuk Abul Anbiya. Duwe bapak kafir jenenge Azar. Lho ngono kok nurun ning Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu panitia kelahiran utamane Abu Lahab. Takokno tareh ndi wae panitiane Abu Bakar, tapi sinten? Abu Lahab. Lahire Kanjeng Nabi panitiane Abu Bakar nomor Abu Lahab. Abu Lahab. Nganti tuku budak dimerdekakno demi ponakane niku jenenge sinten? Abu Lahab. Gede Joko sing rumah ora Abu Bakar, Abu Thalib. Sing cara tareh ya ijek ka. Sausé dadi nabi lagi di rumah Abu Bakar, paham? Mulane Kanjeng Nabi Muhammad Abu Lahab pun roko teman-teman ya kecewa deh. Sampai ngajukan syafaat petisi napa? Syafaat. Empun Gusti, nak pancen wong kafir ora iso mlebu swarga minimal lak Senin Abu Lahab siksane didiskon. Wah, Kanjeng Nabi nangis tenan. Mosok wong sing tau berumat gak entuk napa diskon. Dituruti tenan. Ya mat nak Senin tak ringano siksane sinten? Abu Lahab. Artine donya ora ono ideal. Dadi kiai ki ngoten. Kadang kiai kok mek santrine hubungane ngel-ngel yo dhuwit yo apa. Kadang malah bapake buruh Cina. Lah wong Cina kafir ngresekae di kiai ning rugekno. Ayo repot nek kok niku repot. Misalnya ono terop, kadang kiai ono acara istighosah terop, karena mati terop ning podium. Lah panitia kangelan, kadang nyileh wong sing ora saleh. Lha pengiran ngoten niku. Mbok keluwi ora iso, kadang wong saleh kere tenan ra apa napa. Jadi sebetulnya andaikan tidak ada ilmu hakikat itu selesai, agama itu selesai. Karena Allah punya pola sosial yang begitu. Nggih, Allah gak ada pola sosial gitu. Musa di rumah Fir'aun, Ibrahim di rumah Azar, Nabi Muhammad cilik di rumah sinten? Abu Lahab. Lahirnya di rumah Abu Lahab. Sampai dibiayai ditukokno amat. Disewano Halimah As-Sa'diyah. Rodok gede di rumah sinten Abu Bakar. Niki perlu diketahui. Kenapa menurut Allah halal? Ya halal lah. Cara Allah wae kabeh. Cek Abu Lahab, cek Abu Thalib donya ya wae ku tak kena kekasihku ya wis. Tapi kan tetap menjadi misteri Tuhan. Kenapa polanya selalu begitu? Pola di seluruh dunia.